sorem dewang koro kingkin leher mangoswa kang layon enyilang kang memanise watanani rola ayu
kaya mengkono. Trampil trenginas para prajurit putri. Ya samya olah gladen nitih tuwa. Mulat nggih wauta Sang Dewi para Sri Kandi. Raos kepengin gadya satriya putri cinta. Ngambar armatuning kusuma ini anggonmu naliti kahananing praja Pansala Raja wis kemput apa durung sampun kok Kanjeng Rama wis dateng sedaya kaendhani saning bojo menika Kanjeng Rama. Kowe iki dulu apa bae sing wis mbok teliti? Iki tetanduran nipun menika endah sanget. Kepiaring praja menika inggih ketingal endah sanget. Langkung-langkung Kanjeng Rama. Sekawit menika kula mangertosi. Para prajurit putri ingkang sami gegladen olah prajurita. Oh, ngono. Kowe ngawuhi. Nggih. Ketingal wase sanggenipun gegladen olah prajurita saha ketingal wase sugi anggenipun nitih turungku Kanjeng Rama. Sampunipun kula mangertosi kok lajeng tuwuh raos kepinginan kula Kanjeng Rama. Lho, kepinginan apa? Kula inggih kepengin sanget saged wasis anggenipun olah gegladen kaprajuritan Kanjeng Rama. Lho, ngono to. Kok beda karo ibumu? Leripun? Yen iki ditakoni karo maratuaku, mbahmu. Wis mbeng pengen dadi apa nok? Wangsulane pengen dados prias manten. Wis ngedekne plakat barang. Mungkin ya ora ana sing teko. Teko-teko ngenyang ora kedadian. Wis sprene iki wis terus ndompleng liyane ngono wae ibumu kuwi. Anane sampun menggak kepinginan kula. Kanjeng Rama, kereta kula menika Kanjeng Rama. Lho ngene. Anane pun Rama iki mung kepengin bisa disaning tembe anake bisa dadi manungsa kang utama. Nadyan kuwi-kuwi sipating wanudya pun Rama ora mawas. Ora mawas. Ing bab perkara kuwi bab pamilih kuwi sak nutuwe pinasrahake marang kang lakoni tegese marang sira yen pancen telenge ngrasamu banjur ana kobaring dahana kang mangalat-alat jeneng jojo kepengin nyuntakake jiwa raga tumrap praja Pancala bakal dadi prajurit yen pun Rama ora apa-apa. Rama malah seneng. Wong aku ora ngerti ibumu piye. Dipun keparengaken Kanjeng Rama. Yen pun Rama pareng. Wong takono karo. Kados pundi lak inggih dipun keparengaken to Kanjeng Ibu? Iya nggih, ibumu wae manut apa sing dadi sedyamu. Saestu to menika Kanjeng Rama? Yo ning wis mbok pikir. Ku nek
Oleh sinau sekolahe rada adoh saka Pancala kowe was-was apa ora? Kangge sak mestinipun to sinu. Ha iya anane wadon iki nek bapake ya wis ora apa-apa. Wong bocah kuwi sekolah rada adoh sithik iki ya malah ben pengalaman. Kala-kala wong wadon iki terus ana wae sing bilang kok nek niliki adoh iki. Engko gak le ngawasi piye nang ngono tak. Ning ora apa-apa. Saestu le Kanjeng Rama. Saestu bapa apa? Menika kala wau le. Dipun keparengaken saestu. Lho da iya apa pun Rama ki nate omong gorok ngono apa tau. Aku ki gorok ki lak mung anu sok-sok. Ora apa-apa. Yen bab perkara kuwi pun Rama malah sumurung karso gesih. Apa kang dadi panggonthok gegadanganing pun Rama garbi putra senadyan sipating pawesti bisa dadi bebetenging praja ngono kok. Kaya ngono to, Bu. Nuwun inggih sinten iki menawi mekar mestinipun putra patuto menika saged junjung kawibawan patu. Arah ngono. Si aku karo kowe iki cocok. Kowe karo aku ya cocok. Nek cocok karo cocok kuwi tegese katok. Nek kowe cocok aku ra cocok tegese ora katok. Upama kowe ra cocok ning aku cocok tetep katok. Ora ngono. Ora tak kira wis beda saiki bae padha ngono kuwi. Aku ki seneng ya kamu. Kancane nang ndi-ndi ngene iki seneng. Lah kula ki kesel mboten sinau. Wonten pundi-pundi. Iki dibekke karo Nayaka Praja kuwi iki ya nganggo semu sithik kok. Ya kesel ya kesel ning ya aku ki dibekeri ngono. Dolemu kok le terus cetha wela-wela. Apa? Wis sithik kok. Senengane gak kowe entar wong tuwa. Wis ono. Sarujuk. Kosek to. Kanjeng Rama. Apa? Menika putra paduka sinuwun. Der. Sri Kandi. Kowe kok kekalong ngroncan wadhi iki? Iki orang cemo artis kongen dingin. Jebul dinemune apa bakal mumusi. Apa sing dadi ucape Dewi Ambut ping mulya? Kanjeng Rama wonten menapa to Kanjeng Rama? Sasampunipun patuko mangertosi kula ngagem samsangan melati menika. Kok ing semu legep penggalih patuko menapa wonten ingkang lepat kaliyan kula Kanjeng Rama? Ora ana sing luput. Kowe iki putraku sing tak tresnani, luput to mesti tak anggap kowe iki bener. Apa ana lupute akeh utawa sithik, mesti terus gedhe pangapurane. Mongko kowe iki ora luput. Nah, mbok menawa sing luput iki pun Rama utawa ibumu. Lan ya pancen mbok menawa kahanan lan nglakon kudu mangkono. Wis ora sah mbok penggal. Lah iki ngene Sri Kandi. Ninge kados pundi? Lamun wis madhep mantep anggonmu, kepengin dadi prajurit awanut. Babar pisan sira ndak kongkon, lumawata ana ing kasatriyan Madukara kang saperlu. Meguru marang pepethinganing jurit ya kuwi Raden Arjuna. Kulo nyuwun pamit sampun kulo. Yo, ayo sing ati-ati.
ditakoni bocah kang Sulistyo ing warna jeneng sira kuwi sapa putra Nata ing Pancalaradya jeneng sira putra Narendra ing Pancalaradya pasinggihan Raden putrane Paman Drupada. Nuwun inggih kula menika pun Sri Kanji Raden. Iya Sri Kanji. Lajeng paduka menika sinten? Mangertia yen to jeneng sira tamu lawan satriya panengahing Pandhu. Ya Raden Arjuna, ya Janaka kang dadi kekasih. Mapan kleresan Raden Arjuna. Lampah kula ngantos dumugeng papan menika. Awit atring rekat kula badhe suwita wonten ngarsa paduka Raden. Apa bener kabeh kang dadi pangucapane Sri Kang? Kih mekaten kula menika kepengin sanget ing benjangipun saged dados wanita ingkang rasa sanggenipun olah kridaning jurit kabeh. Ya yen kaya mangkono kang dadi trekate ing pangajep wisuke jeneng sira bakal ngangsuh kawon ana ing madukara minangka dadi prajurit kang unggul wanita linungwe. Duka nampi pasuwitan kula Raden Arjuna. Ya tak tampa pasuwitanmu Sri Kandimulya. Wektu dina iki uga ayu bebarengan lumawat ana ing kasatriyan Mandura.